Mula sok kembang kuwi ana teges. Nggih, Mbah. Tegesipun Kembang ki ambune napa? wangi, Mbah. Mula kembang kuwi ganda arum. Nggih. Ganda arum ini pengucap sing bener, donga sing pas, sing bener. Aja ming ngene. Nggih. Isine kembang mawar abang putih, nongo, Nggih. melati, kantil. Heeh. Mula mawar abang putih. Jagat ki isine mawarna warna. Mawarna-warna. Ming ning ming loro. Heeh. Awan bengi gedhe cilik bejo cilaka lara kepenak akeh sithik lalang wedok kiwa tengen ngarep mburi ngisor dhuwur. Nggih. Nggih mboten? Nggih, leres. No, duwe teges. Nang kono ngono, nang kono ngono, nang kono. Nek cara Jawa desa mawa cara, negara mawa tata. Nggih. Hindu, Buddha, Kristiani, Katolik, Islam menembahi kepada Tuhan yang Maha Esa, titik. Ini nganggo agamaning dewi-dewi. Nggih. Ya, agamaning Hindu, Buddha, Gusti kang nyipta jagat. Agamaning wong Islam Allah. Nggih. Sang Hyang Widi. Sang Hyang Menang. Sing menang sing menang wasani jagat sapa Gusti Allah. Nggih. Saklerese sami nggih ingkang dipun sembah niku sami, Mbah nggih. Sami. Nggih namung napa asmane mawon ingkang benten. Mula Indonesia beberapa suku, beberapa agama. Nggih. Bineka. Mula dalem Tunggal Ika. salut ngrasake ajarane Bung Karno. Nggih. Nyipta Pancasila ki ra gampang. Nggih, leres, Mbah. Niku sejatosipun nggih tinggalanipun leluhur riyin, Mbah nggih. Pancasila menika lho. Nah, ini dari leluhur. Heeh. Banjur tesih sawau melati, Nggih, melati. menganeng ati, jadi pikir, Heeh. menganeng lati. Lati. Kudu timbang. Nggih. Ha iki ngerti nek bener luput kok malah kene ngucap ra bener. Nggih. Kudune sing bener pas karo iki. Nggih, ingkang ngraosaken niki, Mbah nggih. Mula ati Ati. bagus sing ati. Ora becik ngerti kok. Nggih. Kok do korupsi. Monggo. Jagat digelar kali milih. Kanthil kumantiling urip wonten ngaso dalem Gusti Allah. Nggih. Kula niki lali, mula ajaran aja sok saiki niki sudah ndak berkembang. Mula Goncang, Mbah nggih. bubrah. Mugi-mugi nek dalem nyuwun ayo padha bebarengan tegese manunggaling kawula lan Gusti. Sing dadi pejabat silahkan monggo. Tindakan yang benar, tindakan ditindakno sing bener. Sing petani ya monggo. Nganggo urus petani sing bener. Sing pedagang ya sing bener. Dagang sing bener. Aja sampai ngapusi. Jenengan iki mula urip wis nampa surga. Nggih. Tegese Jawa surga, surga ki kasuring raga. Kasuring raga. Wong sing bagas waras slamet tentrem niku surganing urip. Nggih, Mbah. Nggih. Dadi nang donya wis nampa. Nggih. Neraka ya isa ana wa siratal mustaqim. Saka tindakan perilaku pangucap. Lakune ra bener, tindakane ra bener, ucape ra bener. Bluwi neraka mboten. Nggih. Nerakane piyambak niku.
Duwe neraka dhewe-dhewe Mbah nggih. Jenengan wis kagungan garwa to? Sampun, Mbah. Ayo widodarine jenengan kuwi garwane jenenganku. Mula garwa sigarane nyawa selalu ngeten. Nggih, nggih. Berkumpul mula jenenge manunggal. Manunggal. Nggih, nggih, Mbah. Mbah kados wau kados pemimpin niku wau, walaupun pemimpin sebagai pemimpin keluarga. Lah niku ingkang leres niku pripun? Lek panjenengan ngendikan wau pemimpin niku mboten angsal napa Nggunakan kekerasan. panguwasa Nggih. bareng-bareng. Heeh. Kerjasama mula manunggaling kawula Gusti. Mula tak aturke pemimpin menderita. Jenengan disambati garwane jenengan. Mongko ranti duit bingung mboten. Menderita. Nggih. Ya sing kubu golek utangan apa golek apa. Heeh. Nggih tetep ngusahaken, Mbah. Mula bapak nggo merapak melaraskan. Iki bojo, iki anak, iki maratuwa, iki dulur. Nggih, nggih, nggih. Nggo merapak. Nggih, kedah saged napa menempatkan nggih, Mbah nggih. Nek Jawa simbok isine nggo tombok. Napa-napa Aluse nombok iki. sibu. Isine nggo butuh. Nggih mboten. Nggih, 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 nggih. Kok nggih pas to, Mbah. Mula jenengan kepara nun sewu sing garwane jenengan ya sing umbah-umbah, momong anak, resik, mangsa, tugas. Heeh. Jenengan kok padane saka iki njur kondur tekan omah, Bu wedange. Rak ming dawuh. Nggih. Ibune ngendika, mbok gawe dhewe Mas iki gek ribut. Dipaidu. Kowe iki ngopo nang omah? Oke. Nggih, nggih, nggih. Padahal sang ibune tugasnya berat. Berat. Momong, Nggih. resik, Nggih. umbah-umbah, mangsa. Mula kula niku sok wedi karo wong wedok sakniki. Wong lanang wing gawane perintah. Coba biayi putri. Nggih. Tugasnya wis werna-werna. Nggih, tiyang lanang. Cara contoh masak kelan jangan nyayur Nggih. tembunge. Sing disayur tempe. Nggih. Bumbune ana uyah, gula, brambang, jahe, lombok. Diukur sithik-sithik. Dadi enak nganggo ukuran. Mula dadi enak. Mula diarani manunggaling kawula Gusti berjamaah. Nggih, nggih. Saiki dadepke jenengan. Lomboke dhewe, brambange dhewe ya dhewe kan ndak gebres-gebres ora. Mbah kedahe pripun, Mbah? Kados lare ingkang duablek nakal ngoten lho, Mbah. Lah kedahe pripun? Ayo Wong tuwa niku kedah dengan pripun? sabar, dipimpin nganggo sing bener mboko sithik. Mula tak aturke ra iso njujug. Kula riyen ya nakal. Ning saiki rawani, wedi. Dan wis dinalar. Mula tak aturke mau nek cara mentake step by step niku. Mboten angsal ngasari, Mbah nggih. Ayo dituntun bareng-bareng ganing jenengan iki sebagai bapak, ibu sebagai ibu. Tembunge digiring dituntun mboko sithik. Aja disengeni. Kurang pas. Mboko sithik. Jenengan biyen yo ra kelingan mesti nakal. Nggih, kelingan Mbah lek duablek ning beling. Sampai saat ini sudah dadi pemimpin rak njur. Aku kok kleru. Nggih. Sadar piyambakan. Nggih, Mbah. Nggih. Mbah, ngapunten Mbah, kados ilmu ingkang diarani ilmu ingkang sejati niku ingkang pripun to, Mbah?
Nek ngelmu sejati kuwi iso disinau. Nggih, nggih. Ning nek sejatine ngelmu abot ning ngecakake. Sejatining ilmu. Lah niku. Jero contohke sing penak. Nggih. Aku mlaku 3 dina 3 bengi. Ngerleh. Ana gedang mangklung nang dalan mongko mateng enak dipangan. Heeh. Nek ngelmu sejati dinguk-dinguk kok ora ana wong. Ora wani methek. Heeh. Ambasan niki wonten wong, Pak po Bu, nyun prisa niki kaguhane pisang napa wis mateng kabeh. Oh nggih kesupen. Mbok nek kepareng tak nyuwun. Nggih, nggih. Monggo, monggo, monggo. Iku ilmu sejati. Sejati ning ilmu iso disinau mlaku ya terus nang kono ana gedang mateng. Juk-juk dipethik dipek ra weruh wong. Gusti Allah Maha tahu. Cake sapa? Abot ngecake ilmu sejati. Oh, ngoten. Nggih, nggih, nggih. Abot tak-takane. Ini ya ora abot mengkari ditindakake krana lillah, iman lan ikhlas. Iman lan ikhlas. Nggih, nggih. Berarti ngelmu sejati niku teng rasa, Mbah nggih. Teng rasa, Mbah nggih. Ngelmu rasa. Nggih. Nggih, ilmu rasa. Ngaji rasa, rasa sejati ngoten, Mbah nggih. Nggih memang lek ngecakaken nggih memang angel, Mbah. Tak baleni meneh niki dereng rampung. Nggih, Mbah. Wong udut ki sing dipangan ora udute mbakone sing dipangan rasane. Rasane disuret njur urip. Sempurna le ngrasakake. Nek iso ngrasake sempurnane urip bisa nentoke nek ngono ana sing gawe urip. Nggih. Wong udut nyituran jenenge tegesan. Lamun sira padha urip manegesa sing gawe urip. Mula senengan kula rokok bodho. Rokok bodho niku pripun, Mbak? Habis itu kok njur 6. Oh, itu gawe njur 8. Nggih, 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 nggih. Nggih jenengan nate Mula aja rumangsa bisa rumangsa. Kabeh kersane Kang Maha Kuwasa. Kuwasa, nggih. Pituduh, pitulung, pituwah. Nek arep oleh pituduh, pitulung, pituwah, 6 mbung nyuwun. Ra nyuwun wis diparingi saking murahe Gusti Allah. Mbung. Jarum ujare sing arum, ajarane sing arum. Yang benar. Karep iki. Nggih, nggih, nggih. Aku riyen senengane gudang garam merah. Dodunake wah Mbah Dwi dadi dukun ya rokoke gudang. Aku dudu dukun ya. Berarti kathah, Mbah nggih. Dalem Tamu ingkang nyuwun pitulungan panjenengan, lantaran panjenengan ngoten lho. Kathah, Mbah nggih. wah. Nek ngrasake saya ning ya wis sagu. Kula ya ora bisa. Kula mung nyuwun monggo padha bareng-bareng cumadeng manembah manjun wonten ngasanipun Gusti Allah. Sami-sami Bareng-bareng. Kula manunggaling kawula Gusti istilah jamaah. Nggih, nggih, Mbah. Mula tak kundurke meneh yang penembahan sejangku ki ngemune wis makrifat. Mula syariat tarekat hakikat makrifat. Nggih. Nek wali manembah, manekung, manyuwun, maneges wis teges. Ibarate Gusti Allah karo makhluke Allah. Nggih, pun manunggal. Mbah, Mbok kawula sak rencang dipun paringi napa amalan ngoten lho, Mbah. Ngelmu ingkang saged damel sedaya, Mbah. Sedaya kajat ngoten lho, Mbah. Wong ki sempurna ora? Gedhekno lehmu nyuwun pangapura. Nek nganggo Islami
Astagfirullahaladzim. Dikakeh-akeh. Oh, berarti ngata-ngatakan istighfar nih Mbah. Sebab wong ora wong ki ora Nggih, bisa nggih, bener. Heeh. Bener. Nggih. Mula nyuwun gedhekno lan nyuwun pangapura. Niku anjarane yang lho. Nggih. Urip butuh pitulung. Nggih ngapura dumateng sedaya Mbah nggih. Nyuwun ngapura dumateng sedaya. Nggih. Siji nang Gusti Allah, Nggih. ping pindho nang sesama makhluk hidup. Nah niku. Ingkang awrat niku Mbah. Nggih. Ingkang awrat niku. Mboten abot. Dilakoni krana lillahi ikhlas. Nggih Kula nek kula ngeten. Nggih, nggih. Saben arep mapan turu saka rembedina. Eling. Astagfirullahaladzim niku diwaca ping 100. Nggih, nggih, Mbah. Yurkhal-khala. Allahu la ilaha wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ping 100. Digapura oleh pitulung. Nggih, nggih. Iso eling ngapura pitulung saka sapa? Saka awake dhewe. Ridane Gusti Allah mula entek-entek yo terakhir masa fi hadzal hajati ridho ijabah barakallahu sa'lillahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma wal muslimina amin. Nggih, Berkat rahmat ngesan Gusti Allah. nggih. Mula Fatihah ngemot pituduh pitulung lan pituwah. Pituduh, pitulung lan pituwah. Mula pitu dina pitu duwe teges. Pituduh pitulung pituwah. Wong iki nindakake pitung Pitung napa mawon? Siji ngibadah. Nggih. Ibadah berjuang demi kebaikan kepada semua makhluk hidup. Nggih. Manggone ten pundi? Lemah. Mapane ten pundi? Gawe omah. Nggih, nggih. Urip butuh napa? Mangan, mamah. Mama. Urip butuh napa? Nyandang, kumbah. Simah, bocah, pitu mboten. Nggih, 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 nggih. Pitu nih, Mbak. Ha iki pitung Perlu niki dirangkum, dirasakake, ditindakake bareng-bareng. Ayo. Nek kula ayo do tindakake bareng-bareng, kula ndhawuhi jenengan, Bos. Nggih, Kula yo nindakake, jenengan yo nindakake. Nggih, nggih, nggih. Sami-sami. Nek bener do tindakake bareng, nek ora bener ayo do disingkiri. Nggih, pun sederhana mawon ngoten, Mbah nggih. Mbah kados wow surat Fatihah, Mbah. Nggih. Lah niku saged dipununcaki, Mbah. Wah, kula ora paham. Kula wedi. Saged diuncai. Mbala makna niku terjemahane pripun? Wah sing cekel penak dhisik dhewe mesti Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ini dirasa. Ini ukur-ukur kalau jenengan mari kok jenengan di mobil. Mari Nggih. umum. Ki kula barang niku. Lah kedahe pripun, Mbah? Lah napa ngicali rasa iri niku lho, Mbah? Ngicali rasa meri. Ya niki nganggo ajaran niku. Dipikir karo dirasakake.
kok meri, aja meri. Nek mula takdir niku wis nggone dhewe-dhewe. Sing pedagang takdir ya ana, sing petani ya ana. Nggih, nggih. Mula niki temuke kun fayakun. Apa yang diucapkan bisa terjadi. Ucapan adalah doa. Mula hati-hati. Nggih, nggih, Mbah. Ajenengan wah uripku kok ngrekoso. Ada nyuwun ngrekoso tenan. Nggih, nggih, nggih. Dajene kok ngrekoso. Nikmat. Uripku kok nikmat. Alhamdulillah diberikan kenikmatan. Dipun tambahi nikmat, Mbah nggih. Dipun tambahi nikmate. Nggih. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Mula padha nyuwuna. Ning aja ngarep-arep le maring. Kanthi sabar sesuk bakal diparingi. Nek karep kula ya sakniki. Tapi nyuwun niku nggih pasti, Mbah nggih. Dipun paringi niku pasti. Nggih, nggih kabeh tansah nyuwun. Nggih, cuman sakniki napa benjing-benjing ngoten, Mbah nggih. Mula yang penembahan sejangkung bondo donya derajat pangkat ki sumingkir tembunge. Wis ngilangke hawa nafsu mula wis makrifat. Anane seneng among tani. Nggih, nggih. Tani ngrakatani. Ora bakal dipek dhewe ana sing buruh tandur, buruh matun, buruh macul Nggih, nggih. bareng-bareng. Nggih. Mbah ngapunten kados napa kita sedaya niki kan kedah nguri-nguri ngurmati leluhur, Mbah nggih. Lah niku caranipun pripun, Mbah, ngurmati leluhur menika? Mula aku kok kenderes mboten. Mula ngayu Jakarta Hadiningrat mengku budaya. Ngemot budaya. Wong waler tinggalaning para leluhur. Nggih, nggih, nggih. Tuladha tindak utama sangkan paraning dumadi manunggaling kawula Gusti. Iki manunggaling kawula Gusti berjamaah sing do rukun. Nggih, nggih. Ana cara kok 20 Gusti Allah kibawan sifat 20. Ning rawani kula njabarke. Wedi. Kuwi ngelmu sing dhuwur, kula mboten wani. Oh, ngoten, Mbah nggih. Sebab kula yang titah lumrah padha karo jenengan. Ning kacake kula umure 84. 84 nggih. Wis ngalami beberapa jalan sing berliku-liku. Sebulane urip iki penak kok mbiyen bingung. Lah niku kesadarane panjenengan pripun? Critanipun pripun, Mbah? Pripun? Kesadarane panjenengan ngoten lho. Riyen kan napa urip susah berliku-liku ngoten. Tansah nyinau bebener, tansah nyinau peparing. Nggih. Mula sithik dirasake nikmat bersyukur, akeh aja bungah. Sebab nek ana barang sithik ana barang akeh, nek ana barang akeh mesti ana barang sithik. Nggih, nggih. Mula mung dirasakan tansah bersyukur yang nikmat.